Sampeyan tak critani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mek Kanjeng Nabi Muhammad sausé Nabi ku wujud, ya sausé dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sausé Nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng Nabi ditukari terus sabar sesuai iman. Tapi nek imane Yahudi mboten, Nabi rung wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane teng tarikh-tarikh wonten paradok. Di tarikh-tarikh itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal dalailun nubuwah. Nggih kula baleni malih nggih. Di awal dalailun nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing beritakno iku rohib, pendeta Yahudi atau pendeta napa Nas? Rohib. Tapi kok nek cerita kenabian musuh besar Kanjeng Nabi wong Yahudi wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib teng Syam di Palestina, ketemu Rohib Abu Khairah. Karena mereka mitra dagang, Abu Thalib iku sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni Abu. Lha kok ora bodoni. Saiki iku jelas-jelas calon nabi, ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anak. Jadi Abu Thalib lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman ora ini ya ngene iki gantenge saiki wae jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jeneng kandungan. Dadi ra mungkin iki anak. Ya Abu Thalib iya anakku ponakan jeneng bapake mati zaman apa? Ning kandungan. Terus jare Roh Ibu Khairah ya sak ngono terus nodok Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Kalau orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni. Balik ning Mekah. Ketika Nabi umur 19 tahun mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duwe tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gak ada paman Nasrani ahli Injil. Jadi niku sing jenenge Waraqah bin sinten Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah. Dia yakin calon nabi ya karyawane iku jenenge Muhammad. Terus dari Khadijah, Maisarah jeneng lanang. Pelayanku jeneng Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah, mbok anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah Muhammad itu kawal terus. Terus segala keajaiban yang terkait Muhammad kan gak nolak. Ternyata ketika perjalanan ini kau tuzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Jadi ning gone padang pasir sing panas tiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit iku anut arah matahari sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang untuk iup-iup. Walhasil Maisarah cerita, wah caniku pancen luar biasa. Gak tahu kena panas mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa? Mendung diikuti awan. Terus dari Khadijah, lahu mesti ya ikut calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap jadi untuk bojone untuk rabi mek karyawan. Tapi karyawan calon apa? Nabi ora karyawan calon kiri ngetek donya jadi karyawan tapi calon apa? Nabi. Dia yakin sekali. Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang ummi ya. Nabi itu memang sisinya itu ummi itu ora pahaman. Keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis sehingga tidak banyak referensi tentang nubuwah ya. Tidak banyak referensi tentang apa? Nubuwah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril dan Gua Hira, aku kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati, itu disangka weden. Ndruwet. Tapi apa yang terjadi? Ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah, ini bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Ini sampai ben mengingat-ingat tarikh lagi, saya nanti ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang marojek, segudang dialektika akal. Bareng diceritani. Aku mau ngerti iku. Wongnya putih nggo wantang ning guwa. Malah marahi aku Iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zamilune aku kemuli, bareng berarti kemuli terus kan cerita. Tapi ketika cerita kok dicas semenange pok. Jadi kamane cara Jawa, ya ini mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi orang grogi blas. Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai min rasil arba'in saking umur pinten 40 tahun. Sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyeneng Kanjeng Nabi. Paham ya apa? Andai kan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia malah kaget pisan. Ketemu sapa Mas? Iku gerduwo ta setan ta iblis kan gitu. Tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritani gitu Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti enggak salah pilihan iki. Calon nabi apa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya di Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya yaitu Waraqah bin Naufal. Ketika dibawa dari Waraqah bin Naufal, "Yabna akhi, dulu anak dulurku kowe cerita." Bareng cerita Waraqah langsung nyaut, hadan namus alladzi ja'a bihi Musa, yaiku sing teko ning kowe padha sing teko ning Nabi Musa. Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam lagi Islam. Jadi Islame sampai yang Nabi Muhammad itu terlambat paham. Dhisik Islame wong Yahudi, mergo mereka tahu sedurunge wujud sinten Nabi, paham ya? Lha niki tenan ya. Wong Yahudi Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku, pun sunnatullah. Bareng Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku wong sing Islame anyaran. Yaiku para sahabat. Sing dhisik terkenal Nabi Muhammad apa ana nabi akhir zaman, gentenan musuh.
Nah ini ampun sunatullah, ini tak pikir orang nabi tok. Sampai dia anak digadang-gadang bodhe musuh yang merebutan dunia mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya Quran disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Falamma ja'ahum ma'arafu kafaru. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata, iku wong Yahudi wong Nasrani nak perang muni, ya Allah bismi Muhammadin. Atas nama Muhammad kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah, tinggi sinten? Wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata, falamma ja'ahum ma'arafu malah napa? Kafar. Jadi wong Yahudi kaya santri sing untuk kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng kira karuan. Cucu kiai ini seneng kira karuan. Sebenarnya wis ngalim mbek Gus musuhan. Mergo saingan golek pengaruh. Kowe pertama dadi masuk partai Demokrat ya Golkar. Mbek pimpinan wedi ora karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi, si ikut. Itu sajane padha wae donya wis padha wae. Ila yaumil kiamah ngoten iki. Kowe dhisik salaman mbek kiai nyucup seneng kira karuan. Ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai ya saingan. Wis tuwek mau leren mau gendenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh, nom ra sopan. Dhisik alif bae tak ulang saiki mlete. Ya padha klirune. Wong di kader sukses kok nyesal. Iku bahaya goblok pisan. Wong di kader sukses kenapa? Nyesal. Sing nom yo kliru pisan. Wong kiai ini umur dawa kok nyesal. Iku yo kliru pisan. Iku padha setane. Namane padha napa? Setan. Mulane kula dijujuk ora pati seneng. Perkarane ngoten niku kuat suwe ta ora oleh hormat. Manusia tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mulane kula seneng ngaji ngeten iki seneng sirapati mulya teman-teman. Mergo sing drengki rapati semangat, mergo rapati mulya. Dampar teng muli sajadah wis bar. Ada mulya teman-teman wis. Pidato ning podiume apik. Kiyaine terakhir nomor 5. Tiap MC sampai sambutan ning wabil khusus Al Mukarram Sahibul Fadilah Al Alim Al Alamah kok nganti lali. Sampai tanggane ora roh. Lan wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang. Misalnya jenenge Qurtubi ngene pokoke roe tanggane Qurtubi. Bareng santrine betina khitabiyah wabil khusus Al Alim Al Alamah Sahibul Fadilah Al Hajj Kiai Qurtubi. Jare tangga-tangga. Sarahku jenenge kok mung sitok Qurtubi kok saiki kok akeh. Terus dari sing awam ya, paling ora iku maksudnya. Mergo kesuwen lah ya. Wabil khusus Sahibul Fadilah Al Alim Al Alamah piye kan. Alhamdulillah rati nasib ngoten. Ora tau pidato. Dadi ora tau dikono. Kok kula ndak yakin iku kuat suwe, paham? Kok beda partai ya kukut napa? Seneng pas-pasan wae. Beda napa? Anak mulya sak kula nganti sampean gedhe gedhe nyapane. Sing ngaji mantuk kadang ngomong-ngomong kan, kadang ya anak. Hebate opo? Sing hebat iki kula niki mergo pas niki. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedhe Yahudi Nasrani teman-teman nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok be wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok be wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Makanya kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni yo, nak muni yo kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iyo. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge paradisa. Paradisa itu sangka kata firdaus jamae faradis. Wong Italia ngenteni paradisa. Surga Eden, Eden yo Aden. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga paradisa. Tapi kowe muni yo keliru. Wong kono pangerane telu kowe mung sitok. Paham ya? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya napa ahsan. Gini ku masalah-masalah samawi itu masalah-masalah yang sekarang ugemi itu namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan. Tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mengenai kalau yakin, ainul yakin, suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern, saya gitu karena saya paham ya, macam podo salah pahami, podo kotok ya. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Nggih, enggak ada potensi apa? Dinasah. Niku wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawain bainana
wa bainakum. Jadi istilah ahli kitab. Ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani. Ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa. Kita nyari titik temu bainana wa bainakum. Kita cari titik temu. Siapa yang layak jadi Tuhan? Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin. Misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu, tetap ditakoki. Sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak to, jenenge bojo wedok ke anak tetep kalah mbek bapak. Sing kondang tetep sitok. Iya ya tetep sitok. Ya milih sitok ae. Orang Yahudi tidak punya masalah trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak ada dosa apa? Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril tukang mateni nabi. Mereka wong Yahudi gak direputasi dosa syirik, dosane tukang mateni. Nganti saiki wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi tidak ada dosa syirik, paham ya? Tuhan Yahudi tunggal Yahweh, napa? Yahweh. Nak teng ejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir wa duha wal laili idza saji ma wada'aka rabbuka wa ma qala. Niku padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alu ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, mengaji Faraun apa. Bakasane mak memasbuk mek muafek najis bola dua mek mutawas. Sito. Dadi tema-tema besar agamanya ora paham. Jadi kudu tobat, memang enggak paham. Wong asing tenan, ayat itu ya asing tenan. Sing paham iso dihitung, termasuk kula niku termasuk bejo, kula termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah, Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbaba min dunillah. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbaba min dunillah. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah kados Abdullah bin Salam, nggih Ibnu Abi Laila lagi kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladziina qalu inna takbirun wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal hawa. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacana surat Yasin niku nangis. Ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten Isa. Do masuk Islam. Saiki padha kotoke. Sing santri ya wis ora roh kakan Faraun niku. Wah, repot kan. Orang padha ora roh ya menapa? Repot. Sing rowan kaya kula ora pati payu ya repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gawe kaya kula ora populer. Sing populer sing pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok alam. Yang jelas itu cara dalil-dalilan itu ketok bener kula. Maksudnya iku ngkarwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tarto angkal Yahud walan Nasara hatta tatabian. Lha iku maknane ku piye? Kan yo ora jelas. Ayat iku artine ngeten. Wong Yahudi iku mati iku ora ngarah rido. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani yo ora rido nak kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lir rasul fi tomaihi li imanihi. Sama delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat kowe iku keliru, arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep dadi Yahudi. Dadi maknane wong ngono tok niku. Dadi gamane ngene lho, ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantar itu bukan masalah ideologi, argumentasi ilmiah mboten. Niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis anggap wong liya ora usah bakas. Arep-arep napa? Sampeyan delok maknane mboten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah, itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Gini ku ila kalimatin sawa. Nggih. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat ya mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu. Kalau ngaji teng Yogyakarta guyu, wong Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu.
tapi rawani cerita kapan kelone, paham ini perlu. Mulane Quran cerita. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa? Sahibah. Anna hale kaya apa lahu kedhi Allah iku waladun duwe anak. Oh walam takun hale ora ono lahu kedhi Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya? Repot. Artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu. Dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak. Pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah. Urusan apa? Nisbah. Lah nek ngono hakikate tetap lam jari walam. Ora ngerti paham ya. Ini ngaji kelas tinggi paham ya teman dong ben ora goblok teman-teman paham berarti. Wah itu tugas ulama itu ben umat ora goblok teman-teman. Nang ati pinter wangan. Penting ora goblok napa teman-teman. Paham ya? Mulane Quran ada nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa? Sahibah. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan maine kan? Udah tak tenan. Jadi cerita Quran gua betul. Artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialog-dialog antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa nisbah. Paham ya urusan apa? Nisbah.